warahmatullahi wabarakatuh. Sing jawabe gak tapi banter tak dungakno. Sapa ngomong rek? Tak dungakno menesuk jam 7 mati. Metu kasare mboten. Kapan ae yo? Cuma bumbung seorip lek kepingin selamat lak jawab salam niku lak wajib. Nomor loro ngenak no sing jawab salam. Nggih kula dongakno sing rawuh muga-muga panjang umur. Akeh rezekine. Sing lara iso waras. Sing tomboan iso oleh ta beleren, sing sumpek iso seneng, sing kepesing, sing utange akeh muga-muga disauri Gusti Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Singkat. Muni Allah tak dungakno mencret. Rabbi ja'alni muqimah sholati wa min dhurriyati rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana ufir li wa li walidayya wa lil mu'minin wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kanok sing jawab rek. Asep. Napa ngelak sampe ngombe. Wong dikeki ngombe. Beras kencur spesial khas Pandaan. Terima pesanan hubungi Cak Dul Kalong. Oh Kalongan toh. Yang sampean ombe monggo, cek dadi obat. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rikos kemarin diketak dhisik. Mana hala walidun waladahu afdhala min adabin hasanin. Dawuhi Kanjeng Nabi, ora ana wewean, ora ana peparingan, ora ana titipan, ora ana apa rek? Selean. Waduh, wong gesing ngono selean. Dadi ora ana titipan, ora ana peparingan, ora ana wewean saka wong tuwa sing pawaling apik urip ning alam dunya niki. Muhammad Yusril Ihza Mahendra. Waduh. Cuwen nang ngene iki, calone wong sugih niki.
Suge utang. Dungge. Dadi ora ana wewean peparingan saka wong tuwa sing paling apik urip di alam dunya niki. Nek wis ngin wong tuwane mujur ngalor, dilebokno peti yakni pendosa diketenger patokan yakni maesan. Niku anak dikei nopo mawon sik dereng apik kaya Cak Haji Haji Bubakar wong suwe umahe tingkat terope wesi pagre ake mase gak kalong blasek berarti hebat tuyuli gede Cak Abu Bakar kira bukti nih teropnya masih gak ilang-ilang karena wong jogo anjene ndek mriki wong cedek masjid pisan ya gak kalong mase. Lan jane gak kalong pancet to. Titipono dunya sing akeh. Ke ana dhuwit sing pawek di bang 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 sik dereng apik. Paling apik anak diparingi napa, Pak? Dunya durung apik, kei dhuwit durung apik, bangun omah sing apik, dereng apik dikei montor. Dereng apik dirabekno wong wedok sing ayu, dereng apik lek wedok dirabekno wong lanang sing ganteng kaya penerbang-penerbang gesing niki. Kanal sing mancung blas. Andika apik irunge rek. Oh, dereng cukup. Cek dereng apik regu A, lek iko iso bales, iso jawab jawabane anak diparingna kok berkat. Kupen ana mang buah-buahan ana naga ana jeruk ana apel peen saestu lek dikeki aku kok peen anak diparingi apa Pak jembatan sawon jembatan amal padha mawon Pak amal iku artine perbuatan kesriko iku. Amal iku arope, artine perbu. Hebat wong Jepun iki hebat rek, bahasa Arab sak Indonesia hebat. Cuma kata kesriko. Guyon Pak, guyon. Anak diparingi wonten, diparingi ilmu. Si coba ilmu, ana ilmu santet. Ana ilmu akik. Saiki zaman-zaman akik. Wong Jabon tak delok tewangane akian kabeh sing gak gawe berarti kekek. Ayo kaya napa ae dereng apik. Sak bagus-baguse wong besok les tuwek. Ha ni yai niki. Sampe nunggu pun yai. Ngising pisan. Wong Jabon. Asma yai sinten? Yasin Wenare. Ayo rek maca. Yasin Wenare. Ayo, wes tuwe. Mayo dikubur anak isono santen nih ibati kelopoh, ibati panganan obat onok sari nih. Ya, iso tenang wong tuwa oleh anak min adabin hasanin diwuruk didedek diwejang ilmu agomo akhlakul karimah. Dicekoki ati ambek uteke jiwae ambek ayat-ayat di Al-Qur'an Allah. Oh yakin ha ono arek Jabon mesu iku wae ono. Iya. Ono sing mesu. Cituk wae ono. Sing nyolongan rokok wong tuane ha ono. Ngentek. Muga-muga sing rawuh umume Abah Haji Abu Bakar Umi Hajah Hasanah sing putrane khitan namine Muhammad Yusril Ihza Mahendra dadi putra kang waladin sholihun yad'ulah amin Allahumma amma ba'du para alim para kiai para asatid para bini sepuh dumateng guru-guru kula saking Jabon ingkang kula hormati sederek kula terbang klasik Al Banjari
minhajul falah. Muga bahagia terus sinabu-nabu nggih. Gak tau susah nggih. Muga masya sumpek ya susah oh nabu terbang kok ilang susahe. Sahibul fadhilah Abah Haji Abu Bakar Umi Hajah Hasanah kayan konco kula cacaipun Mas Haji Abu Bakar Abah Haji Hasanuddin saking Gajah Beci guru ingkang kula hormati hadirin Bapak RT Bapak RW ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Lek wong sering lek ana kon ana sing pundi Jumatan nang kali tengah ro kula nggih. Nang aku wa ro kula, nang undiklat ro kula, nang indolak to ro kula. Sebab kula khutbah dene mriku. Ya, lek wage kala wingi tengene aku wa. Ngoten dawuh. Nek legi kliwon tengene kali tengah dibagi kali undiklat. Nek paing paten kene indolak to ya. Lek pon ngoten kene Indofood. Ngerti-ngerti ini pun, saban kula tengen apa oh di pabrik mulai nih oleh berkat berbicara masalah anak wawo jari sing mriko, ini gak wawo nih, sobat untu ojo dawa-dawa, iya gak dawa-dawa oleh anak uang muli ngerti ini ku biasanya cepet mati lu yakin kula ngarani ana wong kuwi aja dawa-dawa pasti kok mulih ndang mati. Guyon Pak, panjang umur nggih ya. Dulur sajane sing paling apik lho nek ceramah ngeten iki wali mandul khitan ul hamil iso aja suwe-suwe wis. Dibaan buyar mulih ki berkah ngoten mawon. Ngundang kiai gak usah suwe-suwe. Takonono rokoke apa, ngombene apa, ampun beres. Rokok iki gak ono. Oh aku bakal entos iki. Anak niku metune teko barang sing jare sapa rika? Tau ngrasakno ta rika? Wis atune dulur. Al ana u minal ana'i al ana u minal ana'i al ana u minal ana'i. Sopo jenenge iku? Kan. Ana niku metune teko barang sing ana sing 5 menit. 3 menit. Kan iku ruwo apa sih toyol iku? Ruwo iki lho. Ya awakmu iku ben metune teko enak. Lho nggih. Tapi lek gak ati-ati. Sampe ndelok pun sakniki gak peduli opo ae wis mbok anake kiai, mbok anake ulama, ustaz, wong soki, wong melarat, tukang tambal ban, tukang ojek, tukang sapu, tukang becak. Gimana ya, Rek? Amin. Siapa mau nyamin? Pak Tuhan, kan uripmu amin, kan? Iku dungo, iki. Kok malah Yusuf itu kan amin, ya, kan? Gak peduli, kan, ini. Anak iku metune teko barang sing enak. Tapi, wong tua kudu ngerti. Lek wis ngerti-ngerti, ngebutin kuat, ya, ini, ya. Nge. Ya, ya. Ya, buatan buatan gini. Masuk di tu iyo apa ya buatan dia. Ya, masuk helpe. Kau no helpe campur Bima, kuku Bima campur. Apa mana? Bima Fiton. Senggol tak sekalan. Masuk tutu iyo apa itu? Tapi sing singe tinggi. Singe tinggi tinggi. Aduh, macam senggol. Belot tak ya? Gemeretek bisa. Cuma dieling ini. Asale anak niku bener teko barang sing enak tapi lek wong tuwa gak ikhtiar ibarate pak tani kate nandur
Masundul kan kula. Lah iya. Nandur benih hati-hati lho, hati-hati iki. Mergane rusake anak, apike anak, apa jare wong loro. Mergane kula suwun Cak Haji Abu Bakar rek katene nutuk ae. Utawa blower. Utawa ngum. Po. Maca bismillah ping 300. Aku muruhi Cak Haji Abu Bakar. Kamuru iriko. Denggi. Ikhtiare wong tuwa kepingin kok tanduran iki cukul. Maca bismillah ping 300. Selawat ping 1000. Ayat kursi ping 77. Sopo iku lho? Lho, beduk dimulai mocoe. Lho nggih ikhtiar wajib, hukum ikhtiar niku wajib. Mila zaman wis akhir kowe nganti niku jarang anak celuk jung dalem pa, jarang ngono. Nduk, dalem ya ka ono. Jung matamu ya celuk goblok. Belok. Wong tuane digoblok. Apa gak bismillah? Gak maca ayat kursi. Ya gak maca alam nasroh ping 16, ya gak gelem salat mutlak rong rakaat. Mari ngono gasak-gasakan. Diko enggak, Dik, wayahe matamu wayahe ya. Sik aku tak helbeh. Lu hati-hati. Usaha ikhtiar iki besok sing metik hasile gelem gak gelem ya wong tuwa. Sugi hari kok alah ana maknane. Pangkat hari kok gak ana gunane. Walaupun hidup 1000 tahun tak punya anak soleh, apa gunanya? Walaupun hidup 1000 tahun tak punya anak soleh, apa gunanya? Terbangi tabun, terbang gesing. Ada pun? Melungut tok ae. Oh, wagapat. Dikeplak tok. Diko pak, lek golek mantu, ojo bagaimana aku terbangin soroh mbak. Tuh, agapat. Masih gak duwe anak akhlake apik. Soke iki bojo nyot. Biasane lek bojo nyot tengerane gampang, lek wong sing rawuh iki tak deloki sik. Ah niki kuru bojo nyot biasane. Tengerane gampang ya nggih. Ha iki.
Pokok dengerane uwek nyekel omah makrong-makrong montor ana nggih sembarang ana tapi kok si awake bati ngenes iki kok. Sopo jeneng ngene? Cak Sadik, Cak Sadik iki jenenge apik, jujur, bagus, cuma ngenes. Dik, njaluk dik matamu ah. Pegel aku cak pegel lho, ngenes. Gonang pawon lawang dibuka semek ciu dewe. Ngenes. Saya dulu niki. Lek rumah tangga anak kepin barokah Cak Sadik. Wong wedok kuncine. Saestu niki. Sugih riko. Lek sing wedok pletat-pletot tae. Lho, kuncine anak. Sebab 70% iku darah daging anak duki wong tua wedok. 40 dari Kanjeng Nabi niki, 40 cukup bapak. Jadi anak iso ngangkat teko wong tua wedok. Eh wong wedok sori, anak sori. Saestu niki. Lek kate abab bojone nang wong lanang. Plerat-plerot ta. Ya, nyedhi iki, padha. Bolos iku teko. Innalillah, biyen ketok apa? Bekecot. Piro rek ngono bekecot? Pinten? 32 72 02. Ya Allah. Lek wong Jabon saestu gak ana wong tombok niku gak ana. Titip sing akeh. Iku wajahe kaya tombokan iki gitu. Ayo. Dadi riko dowo nang diai anak dukun nang rono, kowo nang kiai rono, nang pesarean mbah-mbah gak iso, gak bisa. Kuncine ya wong tuwa wedok. Iya. Kae iso didandani mboten saged. Engkane, Masya Allah, saniki ono anak model ngene, anak model ngono. Kabeh ku alhamdulillah wis, ya opo sing wedok. Abi enggak nang wong lanang, bagus enggak nang wong lanang, ini kuncine. Siji dina untuk wong wedok usul, kabe usul unjuk rasa. Nabi, kula pun sembahyang tahajud Nabi. Wong wedok niki nggo anake. Karepe usul nang Kanjeng Nabi, jaruk napa? Jangan keluarin, ya apa? Anak kula sik bagus. Akhirnya Nabi ngomong, ya apa kon nang wong bojomu? Nangis wong wedok. Mulih. Gak iso njawab sebab awakmu nang bojomu kon ngoten are. Hati-hati. Jadi hancurnya rumah tangga, rusak anak teko wong tuwa wedok. Apa? Wong tuwa wedok sing nyusoni. Sing lanang sing nutui. Berapa kasar? Kena banting ngapok? Iku gak nutuk ta? Islam. Ya gak nutuk, ya gak iso rek. Iya lek duwe sulapan mlayu dhe. Crut. Dadi ulo enak karuan. Wong iku lek gak kabluk lo gak iso mlebu. Oke, rungo tak tunjuk kon. Lho nggih saestu niki. Dadi ikhtiare wong tuwa lek anak kepin soleh atau anak sing ahli ndungan niku idam-idamane pun, Pak. Gak peduli wong melarat, gak peduli santi. Idam-idamane wong tuwa mek awalatin solihin yadda Allah soge alhamdulillah pangkat alhamdulillah berdui alhamdulillah kunci ini awalatin solihin anak sing bisuk dungak no wong tua di wong tua wedok cuma wong tua wedok ini dungone ya berbahaya sak menten katai sing rawo jalan ini bisuk suargoe di wong tua hati-hati ke lek Bu Hajah Hasanah suwargoe ngencak Ibu Bakar. Awas. Besok akeh wong wedok niku nangis gede. Iso rek kon rek air mata darah rek iso ta? Tak iso menengo. Usangi. Dadi besok wong lawedok mlebu suwarga apa jarine wong lanang. Dadi lek ana wong wedok mendeli isin lanang sepisan ae 40 dina sembayang jamaah dibusak ambil Allah. Lek ana wong wedok mendeli nang wong lanang pisan ping pindho ya 80 dina sedina ping 10 ya 400 dina lek setahun
apa lah hitungan dewe gak jauh tolong riku aku apa budi hitungan dewe cuma tanggung jawab wong wedok anak nomor satu suami hati-hati pak sebab besok wong lanang iku tanggung jawab awake dhewe tanggung jawab bojone tanggung jawab anake dene wis apik bapakne kok bojone sik ngene dene bojone wis apik anake sok ngene iku jenenge innama amwalukum wa auladukum fitnah wallahu indahu ajrun azim dunya niku anak jelas ujian kan sampeyan sing ati-ati nang masjid piro nang tangga piro gawe tuku bakso piro, gawe tuku rokok piro, gawe nggae wong tuwa piro, gawe bojo piro, gawe anak. Ayo diitung. Aja ngro brul brul brul. Kadang wong lanang ku nang kanca loman nang bojo. Medit, bojo yo nang wong lanang kadang-kadang perhitungan lagi gawe duit. Mas, njaluk apa Mas? Njaluk apa Mas? Kadi gawe. Jangan abang dulu. Reng-reng. Jangan duduk aduh durung bayar iki wong wedok sing materis neraka gawe mbak duwe bojo kok nyocot menengo saestu kalau tak urui iki kok lek duwe bojo nyocot menengo aja ngomong duwe-duwe nang otangkis duduk ndek kono tak urui baba bojo nyocot Cak Abu Bakar, lek sampean duwe bojo nyocot Haji Hasanah, aja reken. Riko mari kuwi dene payu, nduduk nang kono. Oh, murah tangkis iku murah. Blenger tangkis, ngetan telocor telung gen. Lho iki ana 5000, 27, 75. Oh, gawan rono. Blenger nang ngene telocor, kremil Surabaya. Lek nang doli tutup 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 doli tutup. Kawan rono lho langganan ta yo. Kawan rono duwe bojo percuma kan ora gunane kawan rono wis tekat-tekatan. Nek kepingin rumah tangga harmonis bahagia, anak soleh solihah kuncine wong lanang wong wedok. Luwe Bu Haja Hasanah nggih umpama lho saken turu rek. Momo Muhammad Yusil Ihzamaira betik Bu Haji ojo difonis ojo sampai anak itu disumpah lo nak kondra betik-betik nang mama mama apa ibu Haji? Umi ibu ah. Ibu nak kondati kondaru kona Yusril Krungul lo Riko bu ngrikono aku kondaru Riko cerangkong anak saya iki are. Lah bapakmu sapa nak? Keblek. Lah mbahmu sapa nak? Mak lampir lho. Sisan wis. Iki lho dulur. Dadi kok ngoten niku kisahnya. Kamen gen aja bingung-bingung, luwe-luwe lek ana wong lanang wong wedok tukaran, aja ana ngarepe anak wesuk tukaran. Raimu, raimu dhewe. Jam songo batokmu batokmu wong dhewe. Jumbe tok ngomong, "Sumu sampe lan kelmu di sampe kelmu di." Mari bedhug. Apa rek? Raimu, raimu dhewe. Batokmu, batokmu wong dhewe. Mari ngono. Matamu pendelo dhewe. Bengi tumpak-tumpak. Cek kober. Hati-hati. Anak aja sampe dititipi. Ditulis jadi jiwa ini ku kotoran-kotoran omongane wong tua ucapkan lek ngarepe anak sing apik wa qulu qawlan